lawan cinarita kakana mali sumala Dewi Aisyah ing desa jalan pernahe lan sinebut ing riwayat Syekh Abdul Qadir jalan dok lagi rara ing dangu Agu guru ngaji Quran malah dada sapi Syekh Abdul Qadir jaelan pagadatan kenging supe lan guru ngaos kitab pakih maring ulama bil wapa wastanipun okel kang darbetan ayam okel punika kasih widening awas tahatob sawene mali gurune Abu Said Mubarak putra ningali kang bangsa mah jumilinung lan Syekh Muhyiddin Miharasa